Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina sa'tamnu akeh yaktumuna ma anzalallah kang nurono kang nutupi sapa alladzina ma anzalallah minal kitab. Mereka yang menyimpan atau nutupi apa sing diturunno Allah sangka kitab. Al mustamil ingkang mengkuala Nabi Muhammad ing atase sifate Nabi. Nutupi sifat sak mestine Nabi wa hum ta alladzina sing melakukan penutupan iki paling kudu ya. Wastaruna lan padha tuku sapa alladzina bi iklan kitab tuku samanan kelan rego qalilan kang sithik. Minat dunya sanging dunya. Ya khudhu lan kang padha ngalap sapa alladzina bu ing kitab utawa bu ing samanan qalilan, bu ing samanan qalilan badalu halid dadi ketine kitab. Insafalatihim saking bawahan-bawahane ya alladzina. Di mereka ini nutupi sifat Nabi hanya ingin dapat uang sangka bawahan-bawahan. Fala yuziru nabu mongko ora padha ngetokno sapa ladina bu ing na'ta Muhammadin. Khaufa faudihi krana wedi pote ikilah samanan qalilan alih ing atase ladina. Di ora gelem ngetokno sifat Nabi hanya karena takut kehilangan duit. Ulaika mayakuluna fi butunihim lan nar. Ulaika te mengkono ladina iku mayakuluna ora padha mangan sapa ladina fi butunihim ora mangan ilan nar kecuali ing geni. Wala yukallimuhum lan ora ngendikane ing ladina sapa Allah yaumul kiamati wala yusakihim. Ana bersina sapa Allah ing alladina utawa ulaika wala madzabun alim. Ulaika iku alladina wa akaistaru kang padha tuku sapa ladina adola ing kesesatan bil kan petunjuk. Wala zabalan tuku ing siksa dituku bil maghfirati kan maghfirah. Fama asbaruhum alan nar. Fama asbaruhum. Fama mung peti apa iku asbaruhum iku sanyabarno apa mahum ing ulaika alan nar ing atase neraka. Dalika te mengkono-mengkono ikilah akluhum annar. Dadi nganti mereka iso mangan geni. Ai allazi dzikra min aklihim annar wa badan bi annahu. Krana sak temene Allah iku nazal kitab bil haq. Iku nurono sapa Allah kitab ing kitab bil haq lan bener. Apa wis nurono kitab lan bener wa innal ladzina ikhtalafu fil kitab. Wa innal ladzina lan sak temene akeh ikhtalafu kang padha supaya sapa alladzina fil kitab ing dalam kitab. Bidzalika kelan mengkono-mengkono ikilah. Innal ladzina ikhtalafu fil kitab. Ikhtilaf bidzalika kelawan mengkono-mengkono hak. Wa hum al-yahud wa qila al-musyrikun. Lafi sikokin baidik dini dalam pertentangan baidin kang ada. Laisa ora ana apa albiro, laisa ora ana iku albiro keapian, apa antuwalu yen to madhep sira kabeh. Tidak termasuk kebaikan oleh ngadepno sira kabeh fi salat kibal masyriq ing arah wetan wal maghrib lan arah kulon. Di ukuran apik ora kok madhep ngetan utawa madhep kulon, tapi ukuran apik walakinal biro, tetapi utawi kebaikan iku man wong. Amanah kang iman sapa man billahi lan Allah wal yaumil akhir lan dina akhir wal malaikat lan iman lan malaikat wal kitab lan kitab wan nabi. Wa ta'ala gelem nekakno sapa man al mala ing bondo ala hubi sertane seneng mal. Gelem maringno dhuwit senajan to seneng dhuwit. Maringno dawil kurba ing kerabat. Wa ya tamalan ing boro-boro yatim wal masakin wa nasabi. Wasailina lan wong sing njaluk kabeh. Mbok rikop lan ing dalem merdekano budak. Ail muka tabina wal asra. Tegese pira-pira budak mukatab wal asra lan pira-pira tawanan. Wa qoma jumeneng sapa man as-salata ing salat wa atalan maringi sapa man zakat ing zakat. Wal mufuna lan wong sing nepati kabeh bi ahdihim kan janjine alladzina idza ahdu. Nalikane gawe janji sapa alladzina. Gawe janji Allah ing Allah kados nazar. Awin nasa atau nggih janji manusa kados transaksi kados muamalah. Wasobirina lan sing sabar kabeh fil ba'sa ing dalam saat susah esiddatul faqri. Wa darar ing dalam masa-masa loro, masa-masa ra enak il marad. Wa khilal ba'sina nalikane perang. Ulaika te mausufuna bima dzikira mereka sing disifati iku kabeh alladzina sadaqu. Iku wong sing bener kabeh wa ulaika lan utai mengkono-mengkono kabeh ula iku al-muttaquna wong sing takwa. Ini kalau terang sithik menyangkut bab nasabil ya. Jadi Ibnu Sabil nak cara Imam Suyuti ini kan wa atal mal ala hubbi dzawil qurba wal yatama wal masakina wa ibnas sabil. Ibnu Sabil artine musafir. Kalau nanti takok itu yang anak musafir yang saniki wong sugih duwe BMW lunga. Sungguh ATM duit akeh. Sing mustautin kita penduduk asli malah ora duwe. Dizakati napane wong musafire luwih sugih timbang napa? Mukime. Karo niki ya, kula mau bolak-balik, kula bolak-balik, kula boten bosen. Ayat-ayat madaniyah iku ayat ilmiah, dadi pun ruwet. Jadi ngaten iki, Imam Kofal niku ngarani zakat itu boleh diberikan fi aujuhil khairi. Ini menjadi masalah dengan Indonesia. Di duit zakat itu asal buatan damel bangun masjid, napa madrasah. Nah, cara mriki asal biasanya kiai-kiai duit zakat. Nah, sing danane asal sing mboten ya. Jadi hukum dasar zakat itu kan innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa misal. Misalnya duit zakat, damel bangun masjid, bangun pondok, nopo bangun madrasah. Rata-rata kiai muni mboten angsal. Alasannya sabilillah itu dalam madzhab Syafi'i itu al-ghuzat, jadi aku ngomong sing perang. Pokoknya zaman ini. Tinggal kalau bolak-balik ngomong, jadi ilmu ijtihad iku mancen piye wae iku ana riskan salah, jenenge ijtihad. Tapi dari Imam Kofal wa fi sabilillah itu semua bentuk kebaikan. Makanya temuin diterangno kalau Kofal sabilillah itu semua aujuhil khairi, termasuk kabina'il masajid, warubat dan sebagainya, bangun masjid atau pondok atau apa. Cuma mazhab Imam Kofal bukan tanpa kelemahan-kelemahan ngeten, Kang Mustafa. Nah, sampean setengah alim, ora usah nganti alim lah takoki ngeten. Makanya Imam Syafi'i saat ditanya, kenapa wa fisabilillah kok jenengan tafsiri orang-orang yang perang bisa? Jawab Imam Syafi'i, karena secara lugawi sabilillah itu paling pantas dari ini wong sing apa? Perang. Nah, cara kula jen bener Imam Syafi'i. Saya gini boten. Ayah kamu itu kan kiai, sedang ngajar di pondok atau sedang ngajar di madrasah. Itu tidak bisa secara bahasa Arab dikatakan wa fisabilillah. Jadi makanya ini ditanya gitu. Jadi bahasa itu punya gaul, punya rasa. Jadi setiap bahasa itu punya gaul, punya rasa. Lah rasa itu duwe muqtadul hal. Cara bahasane balaghah di muqtadul hal sesuai keadaan. Paham? Jadi wis terkenal, wis dadi daukul Arabi, sudah menjadi rasa bahasa Arab. Nah, gua fisabilillah mana napa? Dia mati fisabilillah, maksudnya apa? Mati saat perang. Jadi misalnya orang mati saat perang bahasa Arab itu gua fisabilillah. Artinya orang Arab itu tidak mungkin sampai dua guru atau dua bapak sedang iktikaf, orang itu di bahasa Arab nopo gua fisabilillah. Atau sekarang sampean sedang ngajar di masjid, itu tidak bisa di bahasa Arab gua fisabilillah. Jadi sabilillah itu semua bentuk kebaikan. Jadi semua bentuk kebaikan itu sama saja fisabilillah. Artinya semua bentuk kebaikan itu sama juga fisabilillah. Tapi itu tidak dalam rasa bahasa. Mengenai kelemahannya mazhab Kofal, kalau betul sabilillah itu kullu aujuhil khairi, setiap bentuk kebaikan. Kan terus ana gunane kabeh Kang Romanto. Lil fuqara wal masakin wal amilina. Nah, padha-padha sabilillah artinya aujuhil khairi kan inna sedekah ya fisabilillah, ana ndak usah nyebut yatama, ndak usah nyebut masakin, ndak usah nyebut mu'alafati qulub, karena kelompok 8 yang boleh terima zakat itu lebih ringkas dikatakan fisabilillah gitu. Balenya ya. Kalau betul fisabilillah artinya kullu aujuhil khairi, semua bentuk kebaikan. Iku gak perlu nyebut fuqara, masakin, mu'alafah semua, karena itu fisabilillah. Terus dari Imam Syafi'i itu tadi, wa aidan dari Imam Syafi'i lagi pula secara lugat itu tidak sah orang yang sedang itikaf atau sedang berbuat baik dikatakan wa fisabilillah, karena secara lugat sabilillah itu sudah identik dengan perang. Makanya mau jadi nafsi sabilillah al-ghuzat, itu orang-orang sing perang. Ini jenis ijtihad Kang Romanto ya Kang Fuadin. Jadi ijtihad itu satu badrul jadi menyerahkan segala kemampuan untuk juga kersane Allah. Ini sing ngeten iki rupa. Di sabilillah artinya kabeh apa sing apik ilallah iku sabilillah. Tapi nyatane pada level real. Ngeten iki. Ini kok kaya zakat dikekno pondok, dikekno masjid wangsal mboten. Nak ndelok itu bentuk kebaikan yang salah. Tapi nak ndelok itu tidak termasuk asnaf asamani ya, bangun pondok, bangun masjid tidak termasuk kelompok apa? 8 sing mustahik bisa. Paham ini ku menyangkut masalah ijtihadiyah. Ini harus menyangkut ijtihadiyah. Termasuk menyangkut Allah nak kakuati, bolak-balik kula omongno. Jadi Allah nak ampun duka. Niku nganggo otoritas kekuasaan niku zat moral, mboten zat fisike. Mun kula belen-belen iki. Dadi niki Allah cek duka. Iku tak Kanjeng Nabi tau madhep Ka'bah. Bareng teng Madinah madhep Baitul Muqaddas. Bareng ngono madhep neh teng Ka'bah meneh. Jadi gonta-ganti. Berarti Ka'bah pindah ping 3, kiblat pindah ping 3. Saka Mekah pindah Baitul Muqaddas balik malih teng Mekah. Lah wong Yahudi gak terima. Ketika balik ke Mekah wong Yahudi gak terima. Ketika zaman Nabi kiblat Baitul Muqaddas wong musyrik gak terima. Wong musyrik kan luwih seneng Nabi madhep napa? Ka'bah. Nah, wong Yahudi luwih seneng Nabi madhep Baitul Muqaddas. Mulane ini kan diterangno lafi sikakin ba'id itu termasuk wahum al-yahud. Nah, terus Allah duka laisal birra antu walu wujuhakum qibalal masyriq wal ukuran apik ora urusan madhepe ngetan to ngulon ukuran apik iku mentale dekne iku iman billah wal yaumil akhir sampai wa atal mala alahu bihi wa Mustafa. Dadi wong kowe kudu rong ngene. Mergo nak fisik ku repot to. Dadi Allah bener pancen salat ku naturane. Allahu Akbar, kita madhep kiblat. Paham? Tapi pada akhirnya Allah gak ngitung wetan kulon, sing dihitung napa? Man amara billah wal yaumil akhir sampai wa atal mala ala hubbi. Paham kula balene. Memang salat ono aturane. Misalnya kita harus madhep kiblat, madhep Ka'bah. Tapi sekedar madhep Ka'bah itu tidak ciri khas Islam. Karena apa? Orang musyrik pun ketika dulu zaman jahiliyah ya madhep napa? Ka'bah, kula balen-balen. Jadi itu gak ciri khas kita. Ini kan rugi ngakoni sesuatu yang sebenarnya gak ciri khas kita. Orang-orang musyrik sing bodoh menghormati Ka'bah. Salatnya yang madhep Ka'bah. Kayak kemarin Sofa Marwah ternyata di jahiliyah juga dihormati. Mulane jare Allah laisal birra antuwal wujuhakum qibalal masyriq wal maghrib. Nazala raddan alal yahud wan nasara haitsu za'amu dzalik. Ayat iki tumurun ngerak ning gone wong Yahudi wong Nasrani sing ngira ukuran apik iku napa ukuran madhep. Tapi walakinnal birra man amana billah. Ukuran apik ora urusan madhep wetan to ngulon, tapi ukuran apik apa? Iman billah wal yaumil akhir, malaikat, kitab sak terus. Paham ya Kang Romanto? Jadi nak cara hukumnya Allah ya bisa saja sholat kamu sekarang yang sudah madhep kiblat itu enggak bener kurang 2%. Iso wae cara hukumnya Allah. Justru sholatem ditampa sakwise kowe zakat ning wong miskin utawa sedekah ning tangga. Karena di antara kebaikan adalah termasuk wa atal mala al bi dzawil qurba. Jadi nak cara fikih pancen salat itu madhep kulon, pakaiane suci, tempatnya suci itu cara fikih Mas. Nak cara ora ngono. Nak cara Allah terkait. Mergo ukurane apik cara Allah iku iman billah wal yaumil akhir, termasuk iman sing sifate sosial ngene iku napa? Wa atal mala ala bi dzawil qurba wal yatama wal masakin. Paham kula baleni malih iso wae cara Allah, sampeyan wis salat bener cara fikih. Mergo wis madhep ngulon, pakaian wis suci. Iso wae cara Allah tegak sah. Mergo Allah nak alukno salate sampeyan mbek hal-hal sing muamalat binas. Paham ya, misale birrul walidain. Paham Kang Romanto? Misale zakat. Mulane kata hadis-hadis wong salate bener lah nak zakate ra bener gak ditampa. Wong salate bener lah agak birrul walidain gak ditampa. Mergo nak cara Allah niki mun ketok mata, niki mun ini sudah wahyu. Ini kelihatan sekali betapa saling terkait antara iman billah wal yaumil akhir, hal-hal sosial kayak wa atal mala ala hubbi dzawil qurba dan sebagainya. Paham kula bulan bali niki. Dadi ning syariat Islam mboten enten kaitane mbek Ka'bah mbek Baitul Muqaddas. Mergo nyatane kowe madhep Baitul Muqaddas mirip Yahudi. Ngurmati Ka'bah mirip wong musyrik. Mulane Allah wakwati. Nabi madhep Ka'bah disalahno Yahudi, kiblat kok Ka'bah. Wong jenenge kiblat di Palestina, mergo Nabi kabeh wong Palestina. Bareng madhep pundi Baitul Muqaddas dari wong musyrik. Jare nyangka milatu Ibrahim kok kiblate ora milatu Ibrahim, kok kiblate Nabi Ibrahim ora Ka'bah. Lalu terus Allah buka laisal birra antuwal urusan biru iku gak kok madhep ngetan to madhep Ngulon. Tapi ukurane biru iman billah wal yaumil akhir saterusé wal kita. Paham gitu. Jadi ini polemik-polemik ilmiah sing mujma' alaih. Jadi sampean nak iman sing mujma' alaih. Jadi iso ae Mustafa kowe misale pengurus masjid berhubung kiai tok tukang imami ra tau urun, iso wae cara Allah tetep ra ditampa. Mergo Allah mesti na'alukno salat ambek hal-hal sing sosial kaya wa atal mala al hubbi dawil qurba. Iso wae nek Luqman cara Allah bahak iku pinter cara istighfar. Mergo wis nganggo donga paling mustajab. Misale Nabi kan ngendikan ngeten, Sayyidul Istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka. Saya secara alim ngerti bahwa Sayyidul Istighfar adalah wa anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani begini-begini. Tapi saat takut, saat sahabat, saya cara Allah gak mandi. Mergo saya melanggar etika kealiman. Misalnya saya tidak mengajar, tidak melakukan taklim, tidak melakukan nasrul ilmi, nyebar ilmu. Mulane kuat cerita-cerita wong demi sholat dipanggil ibuke gak nurut, koyo juret. Sama Allah tetep dicoba. Ajane cara fikih mboten ono hubungane. Ketika sholat ya sudah ukurannya itu netepi rukun karo syarat kan gitu. Mulane anggere kiai ngendikan sholat sing bener rukun lan syarate. Iku mesti ditampa pangeran. Keliru cara kula ora mesti cara pangeran saged. Sampeyan wis sholat sesuai rukun syarate. Tapi melanggar hukum sosial cara Allah sholat ditampa gak kasus sinten juret. Mergo cara Allah kayak iso Allah atur-atur ngoten. Nggih sik salat wajib cara Allah lho niki kula pun balane iki. Mergo tak pikir nggih sore niki dadi ukuran biru itu ora kok ngetane utawa ngulone, tapi iman billah wal akhir sampai termasuk wa atal mala alakum bihi dawil qurba wal yatim wal masakin. Paham ya? Mulane jenengan jenengan amul walim kuatah maos-maos hadis wong sing tau zina iku salate ra ditampa 40 dina. Wong sing tau kada wa kada. Artinya satu pelanggaran etika sosial, tapi vonisnya kok nganti urusannya ibadah makhluk. Sholatnya ra ditampa sekian hari. Tapi iso diwalik pelanggaran muamalah dendane kok ibadah makhluk. Misalnya gini, orang zina atau orang bunuh orang mukmin, selain bayar dia, kan umpama gak cukup kan famalah masjid fasiamu sehari ini mutata. Ibu nunjukno betapa hukum muamalah iso diganti ibadah makhluk. Ibadah makhluk iso ditutup ke hukum muamalah. Mergo nak cara Allah itu terkait sekali gitu, terkait sekali. Paham ya? Jadi misalnya sampean takholuf anil jihad. Misalnya sekarang Nabi memberi hukuman, Mustafa sekarang kamu berangkat jihad. Tidak bisa kamu alasan sedang sholat. Bahkan ana kiai sholat saat perang, ya kok ambek melayu oleh, tapi gak oleh kiai PP alasane sholat. Ngusik kanjeng Nabi kalau tak sholat, tidak bisa. Karena apa jihad? Ini kepentingan publik, kepentingan pengamanan Islam. Jadi buatan sakit, PP sampean sedang sholat, sholat fardilah di global ini. Terus melanggar perintah apa? Jihad. Paham gitu? Ini pun masalah-masalah sing repot. Paham ya? Mun malah nek mboten enten mursyid sing mlebu swarga langsung mungkin ruwet. Anggere tok muamalah tok cara Allah niku pun ruwet. Mulane kuat atau tenggene cerita-cerita sahabat itu terkenal zuhudi, terkenal adile, tapi ketika secara jihad itu tidak wajib dia takhalluf, sama Allah tetap dihukumi munafik. Pangri orang sholat perilakunya juga baik, gak pernah zina, gak pernah bunuh orang, tapi ketika takhalluf anil jihad tetap aja cara Allah divonis munafik hanya karena ada tidak jihad. Pokoknya raja itu elek banget Romanto, efeknya elek banget, tunggalnya kemaksiatan sing wis gak jorok, itu elek banget. Jadi sampean contoh paling gampang dia anak itu, sampean duwe anak, sholatnya ya bener, zakatnya ya bener, perilakunya ya bener. Tapi dia itu punya keanehan, tidak jaga kasta, tidak jaga marga. Misalnya ngeten, senenge ning tanggane sampean, senenge kok sampean, sampean bingung. Sampean duwe anak gak tau nakal, wis gak tau nakal, gak tau nyolong, gak tau mateni wong, kok gak tau. Tapi hormate wong liya kok hormate sampean. Loyale padha sampean, sampean bingung. Kok sampean dikonco akrab. Loyale padha ning kenalan, sampean mati. Lha sampean jajal lho. Ini yang enggak sampai kasus, enggak sampai yang kriminal ndak. Ini betapa Allah itu tidak suka disirikkan. Ini contohnya gitu, boleh. Kamu punya teman akrab atau punya anak, dia tidak pernah zina, tidak pernah nyuri, sekolahnya juga bagus. Tapi loyalnya pada orang lain, ya sama dengan loyal sama kamu. Gue terima, gue. Gue misalnya bangun rumahnya sampean, misalnya kerja demi sampean nganti jam 4 tenan. Tapi misalnya di wong tonggo atau kemudian sampai jam 4 tenan, gue bodoh. Mangkel lah. Sampeyan dikonco akrab, sampeyan ngrasa akrab GR. Jadi nak rono disuguhi sepoprit dikei dhuwit. Bareng ana kancane trimo kenalan, dadi kono tersinggung mboten. Kan tersinggung. Lah Allah tuh kayak itu. Malah ketika Nabi la ahada aghyara min Allah. Tidak ada orang yang paling mudah tersinggung kayak Allah. Walidzalika, karena itu Allah paling tidak siap disirikkan. Malah syirik itu cek asghar, cek akbar itu Allah paling enggak suka. Allah itu paling anti syirik, cek syirik asghar, cek syirik akbar. Karena Allah tidak mau disamakan dengan makhluknya. Paham ya? Nah makanya semua kebaikan, meskipun bentuknya kebaikan, nak disyirik Allah ya seneng. Misalnya sampean birrul walidain, sampean bangun masjid, sampean jihad. Tetep ae nak niate ikhlas ora seneng, padahal kebaikan. Apa meneh karuan zina, karuan jorok. Jadi pancen Allah pancen aneh dalam. Jadi kebaikan pun karuan sampean ngekek wong ra apik sedekah. Nang masjid ra apik. Tetep ae Allah mau disirikno. Lha kok sampean duwe anak ngoten niku, sampean duwe anak. Gak ada sino, sampai tondo dalam posisi ngapi, tapi ngapi itu sebanding sampean kan gak terima. Itu lah sampean ben anak yang pacaran. Bareng jajan pacare belajar nganti tek jutaan. Bapakmu ora tau belajar nganti sak mono. Iya lah. Padahal apik lho, ora nyolong. Nek nyolong karuan ki ngamuk. Iki ndak urusan nyolong. Anak nyolong mbakmu pacar iki ora nyolong. Cuma loyal sama pacarnya ngalang-ngalangi liyane sampean. Orang kadang kiai ngamuk, aku kiai, orang tak hormati ngono, hormat kiai ini bener, kadang-kadang masuk akal. Gak terima kan? Gede tenanan. Artinya apa? Dalam hal ihsan pun kadang kita ini tidak terima gitu, karena ada unsur syirik dianggap mensekutukan dengan yang lain. Nah, mulanya Allah magri supaya Islam selalu di ciri khas. Oh bulan balik ini kalau sekedar madhep Baitul Muqaddas ya padha mbek Yahudi. Sekedar hormat ning Ka'bah, salat madhep Ka'bah padha mbek wong musyrik zaman jahiliyah. Sing khas Islam iku mau ikhlas sampai lillah itu. Wes ikhlas terus ditopang amal-amal sing muamalat apik termasuk wa tal mala ala bi dawil kurba iki sing dadekno Islam kuat. Lah kita ora karo mantu, ono sing pro sing penting madhep Ka'bah, mbek Ka'bah hormate sak boleh. Rumangsa iku top tapi cek kudu mbek bujal ya hormat Ka'bah ya tenanan. Iya betul. Makanya kemarin kan sore ya karo mantu takbire ning Quran. Jadi karuan dari inna sofa wal marata min sa'il. Faman hajjal baita wa tamar, mu fala junah hukum fala junah. Mong sebab ana hukum keblat Islam, yaiku rupane jahiliyah ya hormat ning sofa normal. Jadi sampean jo kira ngamal misalnya seneng rondo, wayu seneng, mau nulung. Ya misal ngabangan nek ngayu nulung seneng ya. Itu harus jadi khasnya. Lha gimana? Sama Ka'bah kayak itu. Ka'bah, Sofa, Marwah ada itu. Ini tempat-tempat sing dulu jahiliyah juga dihormati. Mengenai Allah terus ngendikan ora ukuran apik madhep lan ngulon ukuran apik itu ndak itu gitu. Ukuran apik amanah billah wal yaumil. Tapi coba pepeng ngene, lah ukuran apik sing penting iman saiki madhep ngetan ngidul kena. Lah malah wis kacau. Ah ya repot iku wis ora malah wis malah. Paham gitu, jadi menyangkut syirik mengucapkan Allah nungguan sampai Nabi gambar nurah la ahada ya Allah. Allah paling tersinggung kalau disirikkan itu hukuman global, bahkan disirikkan fil ihsan. Paham gitu, bahkan saat kita ihsan, kemudian saat kita elek. Yang sampean zina jelas menyinggung Allah. Wong sampean sedekah niate ra lillahi taala Allah tersinggung, malah itu karuan zina, karuan lane wonten cerita tadi. Nabi ini hadis sahih, Nabi ngendikan ada sekelompok kaum ibadatul anbiya, ibadah kaya Nabi. Terus wa qiyamuhum qiyamul awliya, qiyamah kaya wali, bahkan tidak ada dosanya sama sekali. Tapi Allah gak ridho. Terus kanjeng Nabi ngendikan terakhir. Bahkan sahabat saat Nabi ngendikan itu dramatis. Masa ada orang, ada kelompok seideal itu. Terus Nabi ngendikan ini lagi ditutup, ini terutama untuk kamu. Tapi Allah tidak ridho jadi. Kok sakit kan Nabi? Ya hum la ya'muruna bil ma'ruf wa la yanhauna 'anil munkar. Mereka tidak punya kepedulian amar ma'ruf nahi munkar. Jadi kadang kan ngeten karo mantau. Misalnya sampean mursyid utawa wong alim kados kula. Kita ini kan paling ya sholat, ya zakat, ya tahajud, ya mulang. Tapi paling kita tidak berani tetap itu nahi mungkar atau amar ma'ruf. Amar ma'ruf bisa sampean bayang amar ma'ruf. Amar ma'ruf ngadepi keluarga mesti orang yang pernah tua itu saja sudah problem. Padahal khasnya Islam itu tabligh. Nah, sampean pertama amar ma'ruf itu cara paling problem sing pernah tua. Jadi amar ma'ruf kita amar ma'ruf nakalan. Saya kok ngenten, Kang Romanto seneng kula terus kula wani ngandani. Ngenteni Mustafa seneng kula terus kula wani ngandani. Padahal sajane amar ma'ruf ora usah ngenteni wong seneng nek ora seneng. Pokoke iku perintah Allah kudu dilakoni. Kayak pertama Nabi latihan dakwah, pertama sing kon ngandani sinten Abu Lahab. Lalu wa angzir asyirotakal akrobin. Pertama Nabi latihan dakwah, latihan amar ma'ruf. Ujiannya ngandani sapa? Pernah paman-paman ya kan? Termasuk Abu Lahab, Abu Jahal. Itu nah, pertama kon latihan dakwah ngandani pamane, ngandani pernah tuwa. Pabut kon ngandani latihan dakwah ngandani kok pernah tuwa. Tenang, Nabi krana perintah Allah ditunggu lho, paman-pamanku kumpul ning gone gunung tak kandani. Kan wonten ceritane tarik-tarik. Bareng pun dhuwur gunung tenan. Paman-paman kula jenengan mboten nate ngerti nek kula tukang goro. Ora Mat, selawase aku ora kowe tukang gak tau goro, jujur kowe. Saya ngene, aku iki Rasulullah ngajak kowe ila Allah. Ah, picek ya, Mat. Lan terpisah akhirnya taban lah kaya Muhammad kan wonten tara-tara. Itu pertama Nabi kan dakwah. Dakwah ujiane kan wa angzir asyirotakal akrobin. Kandhani kerabatem sing bareng-bareng. Ketika Nabi jajal dakwah kene. Pamane ditakoki isih paman-pamane, ya ami. Hal jarrabtum aliya kadiban, apa jenengan pernah nyekseni kula niku goro. Apa pamane ngono, Mat, umpama kowe ngandani, lau anna khaila kharaja min hadzal jibal, nusaddiqu ka. Mat, kowe ngandani umpama ana jaran sing ape metu kok watu iki, kowe tak bener kok. Jadi karena Nabi tidak punya reputasi dusta. Sampai paman-pamane umpama kowe ngandani nak watu iki ape ngetokno jaran. Iku aku percaya, Mat. Mane Nabi ora tau goro. Ya wis man, aku percaya be aku paman saya aku ngandani aku iki Rasulullah ngajak kowe ila Allah kudu ninggalo ibadatul asnam, ngurmati asnam. Tetep ae takban nak kaya Muhammad alihada jama'atan jancuk ke Muhammad. Mau perkara iki tak ngajak dakwah. Reaksinya kan langsung gitu. Lah kowe wani ngandani wong gak nakalan. Jadi Mustafa alumni dikekno langgar wong sono sing seneng. Lagi wani ngandani. Dadi sampean wani ngandani pernah tuwa. Latihan dakwah kan betul wani. Paling jamaah tabligh wani. Artinya apa? Ketika kita soleh itu mesti melanggar aturan ini. Jika amar ma'ruf nahi mungkar karena riskan sekali. Mengenai kita butuh istighfar. Saat kita ngerasa soleh lah butuh istighfar. Itu ngendikane Kanjeng Nabi karena mereka itu tidak amar ma'ruf nahi mungkar. Sampai ngaji tentang kitab-kitab tasawuf atau Imam Ghazali itu pernah cerita. Uzilah dengan dakwah itu baik malah. Kalau dakwah itu memang resikonya itu duwe kalkulasi rasional dan itu riskan syubhat, riskan haram. Misalnya ini karo Mantul. Sampeyan itu orang yang punya akal, jelas kita semua punya akal. Gara-gara metodenya dakwah ning dinggo ono unsur akal, unsur strategis. Saya ini, aku dukung Pak Idam atau dukung Gusti Yuda. Nah, dukung kan otoritas yang sah membekukan prostitusi, sah membekukan togel itu kan pemerintah. Dengan tak dukung maka potensi saya untuk merubah Bantul itu tinggi karena punya otoritas basmi WTS dan togel itu bupati. Sampean punya pilihan ke Idam atau Gusti Yuda dengan faktor agama. Cek waras Mas Romanto. Artinya ketika pertimbangan ini kan masih waras, masih khas ulama di pertimbangan. Tapi sebuah pertimbangan kan harus dibarengi dengan aksi nyata. Misalnya jadi tim sukses atau kelihatan terlibat. Ketika jadi tim sukses kan mesti ada godaan di duit atau demi uang. Ya sudah, akhirnya terkontaminasi macam-macam. Nah, jadi agama ini jadi kegowo, ya awalnya demi amar ma'ruf nahi mungkar. Meskipun nanti akhirnya ada uang, ada macam-macam. Permainan politik Pak Mustafa. Tapi luwe elekne Mustafa, luwe elekne Fuadin kula, ora melok-melok blas. Urusan kepemerintahan, urusan jabatan. Padahal orang melok-melok blas alasane Mustafa Fuadin kula. Iku mau perkara merem ngono ae Kang Romanto. Asline ngerti banyak otoritas sing mualakun mbek kebijakane pemerintah, kayak penutupan prostitusi, penutupan. Lu gak iso gak mualak ambek bupati atau wakil bupati, Pak Mustafa. Jadi kita itu picek, asline ora melok jelas picek, ngawur. Karena latar belakang kita orang alim, orang yang selalu dipertimbangkan. Kecuali sampean sufi, model wali abdal, wali kutub. Nah, mulai ini sing kisah nyata, wonten wali. Tipikal alim, misalnya tipikal kula, tipikal Kang Romanto ora kudu ngalim nemen sak. Iku betul, kuat-kuat iki. Dakwah mbek pejabat, pejabat markai. Dakwah mbek wong kere seneng tomak. Dakwah mbek sugih nek ndikane sugih kurang ajar sombong. Pindah ora gunung. Barang ora gunung iritan terus kok enak mati Allah. Itu dia dapat ilham, diingatkan sama Allah. Kamu kok enak-enakan ibadah mbek aku ora seneng mbek kowe. Terus lima daya Robbi, padahal setelah saya di gunung itu tidak pernah maksiat, tidak pernah adol agama. Jawab Allah, kowe ibadah enak-enakan mbek aku, sementara meninggal hamba-hambaku di bawah di kota tersesat tanpa pembimbing. Jadi kadang kita taladzud billah itu karena unsur nggak mau tanggung jawab ning prosesnya dakwah. Karena proses dakwah mesti paham, ini masalah ijtihadiyah. Padahal dakwah itu tidak bisa menghindari campur tangan apa politik. Ini kalau ceritani contoh paling gampang Rasulullah. Zaman Rasulullah diusir dari Mekah oleh umatnya sendiri, oleh kaumnya. Pertama hijrah teng Habasyah. Padahal Habasyah itu negeri Kristen. Dan Nabi karena posisi minggat sama Mekah diusir, dia ke Habasyah yang menuju rajanya raja Kristen. Minta perlindungan masa-masa diusir Mekah. Rajanya mau. Karena ini tipikal Kristen yang ngakui sebenarnya wonten Nabi akhir sama dihormati sama raja. Ketika dihormati, ono wong drengki terus diterangno, walhasil intinya terus akhirnya diusir meneh. Tapi inti dari cerita ini kan ngeten deh, betapa dalam permainan dunia itu tidak bisa menghindari faktor-faktor duniawi. Jadi kados diusir dari negara ini, pindah ke negara ini. Padahal dari negara ini ya ada penguasa, dan mereka wonten penguasa. Artinya kan tidak bisa terus orang keluar dari daerah penguasaan kerajaan. Jadi nak pun masalahnya tadi ini pun ruwet karo mantu. Jadi pun kalau bulan balik ini menyangkut masalah ijtihad. Iku waktu galeng ini sampean kiai pengurus masjid. Aku ora usah pengurus takmir, aku sing ngimami jamaah. Kowe ora mau picek mbek ora roh. Sajane kowe roh. Pengurus takmir si A mbek si B tukaran. Nak cara si A proposal ke pejabat, nak cara si B mung sangka masyarakat tok. Sampeyan yo roh. Padahal yang pejabat yo ora kalah rumetin, arep-arep masyarakat yo ora kalah ruwete. Masyarakat yo kurang ajar. Tapi kan sampeyan mbek ora roh kan hakikate. Dadi sampeyan nek mati itikaf hakikate mbek ora roh, ora roh mboten ngono. Jadi sebagian kita taladzud billah nakalan. Lah kan nuju takor billah wong unsure apa? Nakalan. Mulane dadi mboten saged karo mantu, sampean tau ngaji gadah guru, tau mondok. Mustofa nggih tau mondok, tau ngaji. Mboten saged dakwah sing murni ibadah kita nggak iso. Kita politik ora wajib. Kula lah ora seneng mbek politik. Tapi itu tadi, ada hal-hal yang kita tidak bisa ngindari, faktor-faktor strategis itu tadi. Bang, misalnya mau coba tentara Nabi Ibrahim juga gitu. Untuk Siti Hajar untuk Siti Sarah ya faktor politik. Jadi beliau itu punya istri cuantik, melaku-melaku. Rojo riyen nggono ayu kan ape dikawin. Ketika ono wong ayu mau ambek bojone sitok, kan terus ditawan kan wonten critane ditawan rajane seneng mbek bojone Nabi Ibrahim itu wonten mukjizat itu kan terus akhirnya dia Sarah. Itu mboten saged gak ngindari faktor kerajaan dulu itu tidak bisa. Sama saat Wali Songo itu hidup di Indonesia. Pertama kali sing ngesano Sunan Ampel mulang teng Ampel Denda sinten keluarga Mojopahit. Jadi di saya wali banyak do pinter iku le, pinter dukun. Jadi ya Majapahit itu sebuah piye ceritane bahwa hasil ono pagebluk. Bismillah sing Sunan Ambani Sunan Ampel terus beliau dikai hadiah Ampel Denta terus punya hak mengajar, punya hak macam-macam. Terus bikin gerakan sampai ngelahirno Sunan sinten Raden Fatah dan sebagainya. Jadi bukan sakit kamu coba ya unsur mun kula balen kita ini nggak bisa ngindari unsur dakwah sing sosial itu nggak bisa. Paham nggih Kang Romanto? Jadi ini masalah-masalah kelas. Jadi mun kula baleni ya. Demi ayat ini, jadi walakinnal birra man amana billah iku urusan hati, wal yaumil akhir urusan hati, wal malaikati wal kitab wan nabiyyin. Tapi yo tetep ae libatno wa atal mala al hubbi dawil kurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabil wasailina terus wa firriqa merdekano budak. Ini tafsirnya seperti ayil mukatabin wal asro, budak-budak mukatab lan tawanan perang. Bon, saya ini tawanan perang kaitannya politik gitu. Tawanan perang mau merdekano ora kudu kaitane nebus sangka sing nawan jenis sing nawan wong Islam wong kafir apa wong Islam. Bar, mesti wong kafir paham ini sampai waca wa fir riqab ilmu katabin wal asra, tawanan-tawanan perang. Berarti ya ono urusan mbek pihak liya. Jenenge tawanan mesti ditawan musuh. Lah kowe duwe dhuwit sebagian kudu mbok arahno nebus tawanan. Nebus tawanan ora kompensasi politiknya dong mboten. Mesti wonten kan? Bayari piro utawa tukar menukar tebusan. Paham Romanto. Mulane era-era santri nakalan erane Mustofa ngono iku. Dadi pokoke beberapa roh. Dadi ya takmir ruwet ya roh. Paham langgar ruwet ya roh. Itu sing ngoten. Nambah sampean aja takok aku lah sing bener urip sing ndi. Ora ono sing ngono ora kena takokno. Sembo piye. Cuma kula cerita secara ilmiah kita kadang nakalan, ora usah takokno. Sing bener piye kula yo takokno piye. Ora kena, ora kena. Lakoni dhewe. Nglakoni dhewe, ya men istilah dhewe. Saya kasih tak. Ini betul sakit, wis. Tapi yang jelas ini amru wa, ini wahyu wa. Jadi ini sampean biar ngerti betapa ukuran iman itu ora iso diukur mbek ati tok, tapi ora iso diukur mbek sosial tok. Jadi ben sampean roh. Paham ya? Jadi ini kudu prinsip. Ya ayyuhalladzina amanu wong sing iman kutiba alaikum den wajibna ing atas sira kabeh apa kisos kisos bil qatla ing dalam bunuh-bunuhan. Wa al-khuru te wong sing merdeka bil khuri lan sing merdeka wal abdu bil abdi wal unsa bil unsa. Faman ufiya lagu min akhi sapa wong den sepuro lagu min akhi sing dhuwure man seun. Apa perkara sapa sing di sepuro? Jadi misalnya wonten mati kok harus di sepuro, mateni wong terus di sepuro fatibaun. Mongko ngendut mbureni bil ma'ruf lan kaapian. Wa ada lan nekani ilahi maring wong sing nyepuro il afi diksi wong sing nyepuro pisan lan dari kau temu mengkono hukum takfifun keringanan mirabbikum warahmatun rahmat bikum lan sira kabeh haitsu wasa fi dzalik mau sing haitsu wasa fi dzalik sirane ngeke ikon kejembaran sapa apa fi dzalika ing mengkono-mengkono napa jenenge kisos sampe ada ini rujuke fi dzalika ing mengkono kisos kalian ada walau khatib lan ora majibno sapa wa ta'ala wahidan ing salah suci minima sangi kisos utawa ada tama khatama kaya le majibno sapa walal yahud al kisos ing kisos wa ala nasara lan majibno ing atas nasrani adiyata ing dia pamani tada mongko sapa wong ing liwati batas badha dalika sause mungkon-mungkon dipura fala wa adzabun alim mongko iku wong adzabun disiksa alimun kang larang. Walakum lan iku tetep kedhi sira kabeh iki sos idun khisos hayatun utawi keuripan. Ya ulil albab wong sing duweni akal alakum. Menawa sira kabeh tatakun takwa sira. Kutiba den wajibna alikum ngatas sira kabeh idza khadarna likane hadir al hadakum misalah sinira kabeh bal mau mati. Intaro kalamun tinggal sapa wong khairan ing bondo. Kowe nek ape mati ninggal bondo iku diwajibna al wasiyatu wasiat. Maksiat lil walidaini sing nguntungno wong tuwa loro wal aqrabina lan kabar bil ma'ruf kelawan kaapian. Dadi wong nek mati wajib wasiat. Manane wasiat itu secara bahasa saniki ora kudu wasiat, komitmen sing apik, valuesi sing nguntungno wong tuwa loro kerabat bil ma'ruf, hakon hak alal muttaqin ing atase wong sing takwa kabeh. Paman mongko te sampane wong badal ngendi sapa man ing wasiat, gak ada masamnya bisa usih krungu ing wasiat iku nama ismu. Mesti diri dosane wong ala ladina ibadiluna. Dosane sing napa salah kutip salah sing kutip cara bahasane salah kutip. Misale wasiate kono kei 2000 diceritakno mok kono kei 500 wae. Salah sing nyeritakno. Lah mati ora salah wis mati. Inna wa samiun alim. Amun mongko disapane wong khofa wedi sapa man menusin sambung sing wasiat wedi janafan ing keangkuhan ing mailan anil haqqi khotoan dadi wedi salah. Au itwan tawdi ing dosa bi anta amada dari bi ziyada ala sulus. Kula niati yen kula mumpung urung umur 40 tahun dadi ilmu kula sing sifate ijtihad kula terang. Terutama kangge wong Pak Mustofa. Dadi sebagian ngeten Kang Romanto. Dadi hakikate ki Jawa riyin-riyin niku pancen kadang milih nakalan, tapi nakalan sing apik. Dadi moh resiko tapi mboten saged ngene. Di zaman Belanda riyin kan supaya ndak ada revolusi lek Lukman. Kabeh wong ijma. Belanda itu menghindari revolusi, tiap kabupaten itu sekali masjid. Karena beralun-alun sono masjid. Itu saya kan akal-akali londo supaya umat Islam gak berontak. Tiap alun-alun itu sekali masjid. Kadang-kadang ulama mesti terus firqah, pecah. Ana sing pro Ya wis pancen lumayan dijajah londo entuk hak dihormati. Parpane dihormati ya dikai masjid, terus pengadilan agama nggih wonten, dadi khusus menyangkut nikah, tolak waris nggih cek nganggo penghulu mus. Tapi wonten ulama ya cara berpikir gitu londo ngono kok mau niat ngakali tok. Ujung-ujungnya kepengen suwe ning Indonesia. Jadi ora paten tetep dilawan. Nek masuk di masjid tetep dilawan. Suatu aja. Sampai saat ini gini, ulama dukung bupati, ujung-ujungnya bupati demi kekuasaan. Ulama ra mau dukung ben menang. Dari segi ini mungkin apik ulama sing gak dukung. Tapi gimana terus ulama sing dihitung-hitungan. Nah aku dukung lumayan misalnya ono kebijakan anti zino, anti prostitusi, anti togel. Lalu kalau bulan balik ini, selama pertimbangan itu masih agama, itu cek waras, cek dukung, cek orang dukung, asal pertimbangannya agama itu cek waras. Nah, urusannya terus duit lah, ikut sing maghrib kasus aku. Jadi misalnya duit kok kasus, sebenarnya seorang pertimbangan agama kan. Cuma artinya yang dengar mat, tidak bisa dari pertimbangan politik itu tidak bisa. Mulai riyen zaman Ali Muawiyah sampai Abbasiyah, Fatimiyah, sampai dinasti Nobon Mekah, Tengah Timur Tengah nganti saiki dadi tragedi berkepanjangan nanti saat niki ini kan. Gara-gara ini ulama ini Muhammad. Itu Imam Syafi'i itu riyen anti Khalifah Ma'mun. Tapi justru Khalifah Ma'mun sing gawe pencerahan ning gone Islam. Iku Khalifah Ma'mun sing wajibno wong Islam kudu belajar buku Yunani. Wong Islam maju. Di Baghdad atau jadi pusat peradaban mergo Khalifah Ma'mun. Tapi nek Khalifah Ma'mun itu tragedi kalian ulama ngene iku. Diarani Quran makhluk sampai Ahmad bin Hanbal Imam Syafi'i ada di penjara. Paham sobat? Jadi kayak ini so dari kebijakan Khalifah itu tidak. Ulama-ulama ini pusing, terus dong ngoten pusing. Kalau gue yang mesti dari kebijakan dari tuamu santri khas santri kan mantap. Gue roh keluargamu gak santri. Santri pertikeraan ngerti tamu serokokan subuh bangkok kan bingung. Sementara gue apa disiplin ngerti ada di santri mulai saya bingung kan. Jadi jenis istihad tidak bisa dihindari dengan bentuk skala paling ini paling rendah tidak bisa jadi istihad bentuk sakit. Sebab kula wonten iki, kula niku mboten mulang jenengan. Nggih niate apik ngurmati kiai setempat. Tapi mulang kuatirnya ini, gak mulang kuatir kitmanul ilmi. Serepot nih. Kok karo mantek bingung. Apa nyai PD kok wong nyoal, ora turunan kiai kok nyai. Orang nyai iblis nggih nurani kita berontak. Sopo sing ora kepengin urun ning Islam ngoten? Ane setiap orang kan ingin menyumbangkan dirinya untuk Islam. Tapi kepengen nyumbang tenan wong gara ambisi, repot kan? Sampean kepengen ngrumat masjid tenanan. Sampean nganggo dasar wong sing ngramekno masjid iku engko mlebu swarga. Jajal sampean ngrumat masjid tenanan. Wong nafsiri ambisi apa ngrumat masjid? Ambisi. Repot. Artinya terus akhirnya butuh istihad kan? Iya, ya tetep ngrumat masjid tapi ra darane ambisi kan akhirnya gitu. Padahal dengan begitu kan setengah-setengah. Nah, setengah-setengah ora tau maksimal kan? Jenenge apa? Setengah-setengah. Sebenarnya ada urip nganti mati sampai kiamat ngoten niku. Ora kena ditakokno, sing apik piye ora kena. Sing ngono iku lho nganti mati ngono iku. Segawane urip. Mulane iki dibakas bi Allah nganti urusan wasiat iku piye, terus nak kuwatir melenceng piye. Jadi Allah teng surat-surat Madaniyah itu detail sekali, secara ilmiah detail sekali sampai ngeten iki. Kowe nek ape mati wasiat ngene-ngene, misalnya salah ketik atau salah dengar iku hukume ngene-ngene. Nah, sing ngganti hukume ngene-ngene sampai wonten standar. Faman wong kete sapane wong badalahu ba'da ma sami'u fa inna ma ismu 'alal ladzina yubadiluna. Inna huwa satuna wa sami'un 'alim. Faman wong kete sapane wong kok wedi sapa musin wedi janafan ing mailan anil haqqi khotoan ing kuwatir salah au isman. Fa aslamu kondameno sapa man bainakum ing dalem antarane kabeh wong sing wasiat utawa wong sing din wasiat. Fala isma 'alaih. Inna huwa ghafurur rahim. Satuna wa iku zat sing nyepuro. Ini pun menyangkut ayat-ayat muamalat kita. Di ayat muamalat mulai kisos sampai wasiat. Ini ayat-ayat ibadah mahdhuf, ibadah sehingga itane ambek Allah tok. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba wajibun alaikum wasyamu puasa kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Menawa kowe iku dadi wong sing takwa. Dadi dengan puasa menawa kowe iku dadi takwa. Ayyam ma'dudat, puasa wajib ing dina-dina tertentu. Amang kana minggu maridon ala safarin nak loro utawa lunga faidatun min ayamin ukhra nak muka faktor mongko muka semen faidatun min ayamin ukhra mongko wajib ngitung min ayamin ukhra sangka dina-dina sing liya. Wa ala ladina tikuna ulan ing atase wong sing kuwasa fidyatun te fidyah tu'am miskin iku ngemangan cah miskin. Paman mongko te samane wong syahidan nyekseni sapa man minkum asyara ing wulan falyasum. Dadi sapa wonge sing nyekseni hilal. Nyekseni awali hilal falyasum wajib poso. Aku wong sing nyekseni utawa wong sing percaya. Jadi ngaten nggih menyangkut hilal nggih. Niki mungkin sampean ora tau roh. Jadi ngaten awal sahri Ramadan nggih, yaiku wajibe poso Ramadan ini kan dengan ru'yatul hilal. Lah ru'yatul hilal sama ini kan sudah diwakili organisasi, misalnya NU Muhammadiyah gak ada keputusan Senin, pemerintah Senin. Nah sepakat kabeh sih gak masalah. Nah, misalnya NU itu punya keputusan Senin karena bagi NU itu sesuai hisabnya Senin. Misalnya pemerintah Selasa. Nah, sama bela Senin atau Selasa. Misalnya biasanya yang mriki melok pemerintah tak NU. Nah, misalnya saat beda. Nah, ini ngeten, jadi sing wajib itu, sing wajib anut sahru kanggo man sahida. Artinya orang yang menyaksikan bulan ini wajib puasa. Lah kanggo sing ora nyekseni anut wong sing dipercaya. Jadi teng fikih-fikih barang siapa wa man lam yasyad ikut orang yang menyaksikan atau sing dipercaya. Sampeyan oleh milih NU atau Muhammadiyah atau pemerintahan Ansar. Asal tidak atas nama hisab. Jadi ngendikane Nabi kan sumuli ru'yati wa abdilu ru'yati. Fa in humma alaikum fa akmilu iddata Sa'ban salasina yauman. Jadi misalnya mamang yo pokoke Sa'ban disempurnakno 30 dino. Hampir bar 30 dino kan enggak ono tanggalan bulan 31 ya Ramadan. Jadi hampir bar Sa'bane 30 dino mesti bar iku dianggap bodoh Ramadan. Ini fa in humma alaikum nah ora jelas fa akmilu iddata Sa'ban salasina. Ini qala Ibnu Abbas ilal hamila wal murdi idza aftarata khaufan alal walad fa innaha baqiyatun bila nasin fi hakiman. Menjelaskan aku wong sing meteng to nyusoni anake pancen oleh mboten poso nak pancen demi anake. Paman mongko desapane wong tatawa angge tatawu sepeman khairan ing kafian wa khairun lakum wa antasumu khairun lakum te posira kabeh khairun lakum ing kuntum ta'lamun. Syahrul Ramadan itu bulan Ramadan alladzi unzila fil Qur'an iku wulan sing den turunno Qur'an. Mboten. Dadi syahrul Ramadan iku syahr sing ning kono den turunno Qur'an. Malah gak paham lah gak wong alim. Dadi aja koyo paham wong awam. Dadi wulan Ramadan wulan sing dadi nuzulul Qur'an. Padahal Iqra ora diturunno pas Ramadan. Wah. Jadi yen Qur'an itu aneh. Jadi ngeten lho ya. Quran niku kadang ketok awam, artinya awam nganggo bahasa yang biasa. Kaya la'allakum tattaqun, la'allakum tahtadun. Tapi seringnya Quran ya Kang Romanto itu nganggo bahasa kelas tinggi. Misalnya ngeten. Quran di tradisi, kalau anzala itu jumlatan wahidah. Nak nazala itu munajjaman. Jadi gimana ini repot. Mulane ngaji Quran kadang ibu tau ngalim. Perkara nek dadi Quran misalnya di ciri khas ngeten iki. Kata semi kalau ngomong lagi. Jadi istilah Quran misalnya ahli kitab. Ahli kitab itu mesti kaitannya Yahudi Nasrani. Nah Yahudi Nasrani berarti temanya Madaniyah. Tapi nah alladzina kafaru musyrikin rata-rata Makkiyah. Jadi artinya Quran itu buatnya itu permainannya kelas tinggi. Sama seperti ngeten. Nah anzala ngangge fi'il muta'addi ning babi akroma, cara nahum, cara sorot ning babi akroma. Kalau anzala yang mimbabi akroma itu artinya mesti jumlatan wahidah, sak gemblengan Quran. Jadi sudah tradisi Allah kalau melafatkan anzala, itu artinya jumlatan wahidah, sak gemblenge Quran. Mulane inna anzalnahu fi lailatul qadar. Aku nurono Quran kan anzala nganggo mimbabi akroma. Iku artinya apa? Jumlatan wahidah dan sak gebok. Sak geboke Quran tak turono fi lailatul qadar. Yaitu sampai Allah Mahfud ila samaid dunia. Tapi secara sejarah ini kan nggak bener. Artinya andaikan inna anzala itu artinya munajaman, hakikatnya Quran diturunkan kan munajaman. Sidik-sidik sesuai bihasabil waqi'ah, sesuai kejadian. Jadi Quran diturunno 30 juz diturunno dalam setara waktu pinten 23 tahun. Di masa nubuwah atau 23 tahun. Jadi Quran diturunno masa 23 tahun. Dina Senin turun perkara perang Badar. Iso wae nanti Kamis turun perkara wong pegatan. Jumat turun perkara wong tolak. Kan tiap hari prakteknya wonten Quran turun. Jadi mesti Ramadan apa? Mboten. Paham nggih? Hakikate Quran agak turun mesti Ramadan. Nah, berarti sing Ramadan iku mau sing jumlatan wahidah. Jadi Quran sak gebok minal lauhil mahfud ila sama dunya pancen ning wulan Ramadan. Tapi nak turune sesuai waqiah, sesuai kejadian itu munat jaman. Paham ya? Munat jaman, diperencol-perencol sesuai kejadian. Ini kurang Ramadan, iso Rejab, iso Syawal, iso Jumadil Ula sampai masa telulikur. Nah, mulane anggere ahli tafsir darani anzalna, terus inna anzalnahu fi lailatul qadr, terus syahrul Ramadan alladzi unzila ngangge min babi Roma. Tapi nak sing munat jaman mesti ngangge nazala, mboten ngangge anzala. Misale nazala bihi ruhul amin. Nazala bihi ruhul amin. Terus wabil haqqi anzalna wabil haqqi nazal. Jadi Allah itu macam aneh. Jadi kadang lumuk nganggo unsur permainan bahasa. Jadi wabil haqqi anzalnahu. Dengan hak tak anzalna. Wabil haqqi nazalna. Ada orang alim paham, situ anzala kok nazala. Jadi kadang nganggo anzala artinya jumlatan wahidah. Kadang nganggo nazala. Nah, nazala munat jaman, paham ya sidik. Mulane Quran sebalen wabil haqqi ya anzalna wabil haqqi. Jadi ra iso lho. Anzalna nazala. Ora wong alim jen gak paham. Anzalna jan padha ora paham. Ya menjen markai. Ya tunggale wong alim pas-pasan maca ayat Madaniyah. Iki Yahudi Nasrani sing kafir Mekah iki cangkem wong Madaniyah sing kafir Mekah. Nganti mati yo. Jadi dia ini jadi pikirannya, zaman kafir Mekah Abu Jahal, macamnya ayat Madaniyah itu Abu Jahal mati kan? Jadi memang itu Armando. Jadi dalam hal tertentu banyak kudu wong alim tahqiq sing mulang tafsir. Tapi ora. Tapi menjadi repot, nak menyangkut ijtihad lho, artinya tahqiq fahmi lho. Ini nak menyangkut asal pidato ora kudu ngalim, penting payu ukurane pidato. Ngalim lah ora pidato gak apa. Penting wae, pidato ukurane ora ngalim, ukurane payu. Fitune. Nah, mulane niki bener teori kula ya. Dadi unzila fil Quran. Nah niki berhubung unzila berarti jumlatan wa tidak. Mulane minal lauhil mahfud ila sama'id dunya fi lailatul qadri min. Paham ya? Iku berarti semuanya. Hudan hale nunjukno linnasi wa bayyinatin hale memperjelas minal huda saking pitunjuk. Wal furqan lan dadi pemisah. Lima sing perkara fariqan misana koma binal haqqi wal batil. Paman syaitan iku musyarakah ya sumu wa man kana maridan ala safarin faidatun ayam ukhra. Yuridu wa bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Walitukmilu iddata lan penyempurnaan sira kabeh iddata ing hitungan. Walitukabiru wa lan supaya waca takbir sira kabeh Allah ing Allah alama hadakum krana nunjukna sapa wa kum sira kabeh. Wa ala lakum lan menawa-menawa sira kabeh ku taskurun Allah ala dzalik. Wa alam.